Kita saking kelompok setunggal badhe nampilake drama modern kanthi judul Acara Kemerdekaan. Nami kula David Selorarjo Abdul Milan, kula dados ketua OSIS. Kula Syafira Utun Aini dados maraton. Kula Justinus Kaya dados Alfi sekretaris OSIS. Nami kula Sajita, kula dados Pimpinan Bendahara. Nami kula Zaman Tiamawan, kula dados Adi Ade Ketua. Ing sawijining sekolah, OSIS lagi nyiapke acara kanggo ngrayakake dina kemerdekaan. Bayu ketua OSIS sing semangat miwiti rapat kanthi antusias. Nanging ora kabeh anggota setuju karo ide sing disaranke. Rapat iki bakal nguji kebersamaan mereka kanggo goleki solusi bebarengan. Selamat sore kanca-kanca. Aku usul kanggo acara kemerdekaan tahun ini kita ngajari lomba tradisional kaya balap karung, tari tambang, lan kanasal keliling sekolah. Pasti bakal seru. Bayu ngusulake macam-macam lomba tradisional. Ngarep-arep bisa merameke acara kemerdekaan. Andi minangka wakil ketua kelas lewat siswa dukung idene mbayake acara asyik yang kabeh siswa melu. Setuju, lomba-lomba acara tradisional mesti bakal gawe kabeh siswa seneng. Apa maneh lek kabeh siswa melu lan siswa rame bareng. Nah, itu dengan hasil jelas kepilih. Tiba-tiba Alfi salah siji anggota OSIS sing kritis lan Mbak Ide ngeluarake pendapatnya dheweke mangsa acara tradisional sing diusulake mungkin ora menarik kanggo siswa. Aku pendapat sing beda. Aku gak bosen nek acara kemerdekaan tahunan mek lomba tradisional lah. Kudune aku dhewe iso ngajar sing beda kaya talkshow kebangsaan atau sosial sing wis makna. Lofi, maksudmu apa? Iki acara tahunan lho. Lan lomba tradisional kuwi wis budaya, iki kesempatan kita kanggo mengenalke budaya kita ke siswa-siswa liyane. Bayu katon kesal karo pendapat Alfi sing beda. Alfi rumangsa bosen karo kegiatan sing pada saben taune. Nanging Bayu mikir menawa tradisi iku bagian sing penting saka perayaan. Aku ero budaya penting, tapi aku gak bosen. Pengalaman sing anyar, kayak aku dhewe iso ngalih sing luwih modern, apa alternatif, orang senang. Andi nyoba nawake ide kanggo gabungake lomba tradisional lan acara sing luwih edukatif kaya tekso kebangsaan. Kanca-kanca, mungkin awake dhewe iso dina siji acara tradisional karo idene Alfi. Semisale acara tekso sawise lomba. Nanging Alfi rumangsa idene ora kacekel kanthi becik lan tetep pengen owahan sing luwih gede. Ya tapi sing tak maksud gak setengah-setengah Andi. Aku pengen acara iki bener-bener beda. Ayolah, ojo sakjane iso mikir luwih maju, gak ngandelo konsep sing iku-iku wae. Suasanane wiwit panas. Rumangsa Alfi kakean maksa pendapatnya lan ngekeli supaya minangka tim OSIS kudu bisa kerja bareng lan ngandani kabeh ide. Alfi, kita ku OSIS iki kerja tim. Tapi kudu nyatu lan kompromi. Sing yen ide mau api harusnya iso ngomong api-api, kudu malah sesuai. Suasana rapat dadi luwih tegang. Bayu pungkasane nyoba ngandeli rapat kanthi nawakake solusi supaya saben wong nulis ide banjur goleki kompromi. Oke kanca-kanca, yen kaya ngene terus ora bakal rampung. Aku usul supaya kabeh nulis ide sak tekane. Terus kita ringkes lan kita coba kompromi. Yang penting kabeh ide bisa dirembuk. Sawise mikir sawetara waktu, Alfi sadar pentingnya kompromi. Dheweke setuju kanggo gabungake ide lomba tradisional karo tekso kebangsaan sing dikepingine. Oke, aku coba kompromi sekurangnya. Aku pengen ide iki tapi tak pikir acara iki seapik
biar masa iki. Misalnya acara tradisional bisa diadakan setengah dino saka pagi. Terus dilanjutke acara talk show kemerdekaan sing api musike. Setuju, aku yang mikirin supaya ini so api. Jadi ada orang kayak kemerdekaan. Nangis itu baca soal makna kemerdekaan. Ya wis. Kita susun ulang balik. Acara lomba tradisional bakal dianake enjing jam 8 nganti jam 12. Lah sawise iku awak dhewe dulu sadurunge ngelanjutke acara tekso kebangsaan karo diskusi sing dipandu karo sejarah. Oke, aku setuju banget karo Deki. Aku bisa ngewangi mata pembicaraan format khusus ini. Dengan suasana yang lebih tenang, kabeh anggota OSIS rumangsa puas karo hasil kompromi ini. Saiki acara kemerdekaan kabeh siap kanggo dilaksanake. Yo kanca-kanca kabeh. OSIS yo kanca-kanca OSIS kabeh. Iki benar-benar kerjasama lan kompromi sing apik. Muga-muga acarae lancar. Dan kampung siswa seneng. Matur nuwun kabeh. Ayo kita bergerak kamu gawe acara ini dari keputusan kamu siswa. Akhirnya OSIS berhasil nyusun acara kemerdekaan sudah mengalir tradisi dan inovasi. Dari sinau pentingnya saling ngajeni, kompromi dan kerja bareng kanggo tujuan bebarengan. Muga acara kemerdekaan tahun ini sukses dan gawe kabulon dan pelajaran kanggo kabeh. Amanat saka drama ini. Kan cerita ini dia dhewe menjadi pelajaran penting, yaitu pentingnya kerjasama lan kompromi ing saben aspek kehidupan. Nang tim OSIS, meskipun ono beda pendapat, tapi anggota tetap bisa nemokake solusi sing saling ngajeni lan gawe acara sing apik. Kekompakan lan saling mendengarkan pendapat itu kunci supaya kita bisa maju bareng-bareng. Cekak semangat